malah ngenges ra. Dap kula tak buka catetan riyen nggih, Pak. Nggih. Nggawa yo an ngono kuwi. Nggih, beto. Ya wah dan kaya sinden tenan nggo caketan barang. Karo napa? Ayo. Madu karo Karawana tamanda raka Truk. Sing kelingan isih apa jineman gendro. Gendro ki wong ya ngawut ae. Gendro, ha? Gendro. Sing nembang anak wedok niken salindri. Kaya iso gendro barang. Ya. Biyen kulino gendro kok dheweke. Nduk. Gandeng kuwi bumine dhewe ya dirungkepi nganti tetes sing getih kang pungkasan. Oke. Ayo. Mani tak eman ora kena wis ayo gandengan kula saiki rasane aku bakal kula sereng patang kok
yen lagu-lagu campursari kae mungkin sekali mlebu ning wayang malah rata-rata sing ditembangke lagu campursari. Yen jineman gendrone nggih campursarian ngono pantes ora? Nggih. Anu lek tiyang niku campursari nyuwun sing keluas iku ten nggih pantes-pantes sae, Pak. Tapi lek Dadi awakmu metu ka mobil biasane nyekel mic ta wisan ngono. Ngono langsung. ya ndak pantes to, Pak. Ndak pantes ya. Oh iya iya. Siapa ngerti lah. Wah, ini kan Salindri membuat gebrakan keluar dari mobil. Nembong. Ngono. Oh iya. Ya ora patut, Pak. Oh iya, empan papan ya Nduk ya. Iya. Empan papan. Luar biasa. Matur nuwun tanpa upama. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken jineman tetanya kula wakili gendra menika. Nggih. Nyuwun pangapunten ya mergo isih akeh banget iki pamuntut sing rung diaturake. Contone apa, Truk? Iki sing ngersakake gubuk asmara barang. Ya, iki sing nembangi ratune gubuk asmara. Ayo. Sapa? Mbak Birgita Ayu Setiani. Sing kulino sapa ning gubuk. Ayo. Ratu gubuk asmara. Yen winongi ratu jaranan. Yen si Mbak Trihastuti Retnawati kae ratuku apa blas kae. Ratuku apa blas ora. Bukes iki ratune Kutut Manggung lho ngono kuwi. Ya. Ayo Setiani berdiri, Nduk. Ayo. Ayo Set. Coba kaya apa Set? Ayo. Setiani. Setya iki tegese gemati karo pacangan. Ani iki tegese luweh setya ning pasangane. Betul niku Pak, kula niku ngoten niku Pak. Ha iya. Pancen kudangane bapakmu iki dadi wong wadon sing setya karo pasangane. Betul niku Pak, asma Kinarya Jabaya to, Mak. Ning kenyataane ya beda. Lho, beda pripun? Alah. Semangsaku karo wong lanang genjer ra umum. Lho, mboten Pak. Kula niku mboten ngoten iki. Semua itu teman ngoten lho, Pak. Wah, kabeh kok anggap teman. Iya toh, Pak. Oh, iya iya. Kan kita kan boleh berteman sama siapa aja, boleh berteman sama cowok, boleh berteman sama cewek, iya loh Pak. Berarti sing kok nggih status kae ya teman kae ngono kae. Teman. Ayo nggih. Iya, Birgita iki Nadianto nun sewu non muslim ning wah temenanan. Napa Pak? Anggerane apa-apa ya langsung astagfirullahaladzim. Kenapa ya Allah jan ayo. Apik kuwi ayo. Sae lho Pak. Nggih. Kan itu kan kata-kata positif ya toh Pak. Betul, positif. Daripada kesandung diangkut lho meneh lek ya. Pak. Lambene elek ayo. Kuwi banyak laku karo Dian biyen melu aku anyaran biyen. Apa nggih Pak? Oh iya, kuwi jenenge sapa? Dian ngono kuwi. Kuwi lek duwe anak aja jenenge Dian. Oleh nyeluk bingung. Lah pamane jenenge Suprino, Supricuk dadi apa? Danang Cuk dadi apa? Lek Dian, ayo. Iya. Yo dibawani. Bir, ayo bir. Nang Nyingkar sugih variasi, ngono kuwi. Wong wedok lek sugih ukel ya ngono kuwi. Lho niki kan cengkok khas gubuk asmara. Lah iya, mula ya aku ngarani sugih ukel ning gubuk. Mongko pringe wis jepat kabeh. Sokone kopring ya wis pecah. Ayo, semute pirang-pirang. Ayo. Lho, tapi gubuk niku hawane adem, Pak. Kok iso? Lho kan hiyu Pak nek gubuk. Jenengan penate teng gubuk. Guduk iki nggih kok guduk kan. Gubuk iki tengah sawah iki ora iyo ora adem ning kuwi malah isis ngono kuwi lho. Lah iya maksudku kuwi Pak. Ngono kuwi. Isis. Wiwitane nyingkar nyingkur
mindah senenge sing lanang ae. Lah napa, Pak? Variasine akeh ngono ora marai bosen. Ngono kuwi sing Guru kula Pak hebat malahan, Pak. Hah? Lah guru kula hebat to, Pak. Gurumu sapa? Lah Bu Kesi. Lah ya ta, Pak. Ukele pripun, Pak? Hebat. Ukele kare-kare iki gurumu nonton kok, Dek. Wis ra gelem ngangge sagam dokter saiki. Mongko ngomah iki wis enek blackboard. Wis enek kapur penghapus. Ayo. Blackboard ke papan tulis. Ayo papan tulis. Kayak black anu kayak white black lek kae. White black. Nek pendopo white black. White box. Ayo. Yo entekke. Tresno tulus nadyaning buk asmara. Oke. Yo diaturake. Gubuk asmara dening Mbak Birgita Ayu. Yo.
to iki. Ayo. Februari piye le? Alhamdulillah banyu mili. Jope tangise. Yo. Catatan sajrone Mbak Dirgita. Iki ana sing ngersake podang kuning malah tekane layang iki dhisik dhewe mau. Ya saurunge jejer. Ngersakake saka Pak Bayan. Ya, karo Pak Agus Kuprit. Sing nembang sapa, Gop? Nyuwun pambiyantu karo Mbak Dian Munasiro karo Mbak Wanda Amara juga. Semeneng luwih dhisik. Ya, kaya suwi ora krungu podang kuning. Ha iya. Biyen kaya ben-bengi. Ha iya. Ya kesilem karo lagu anyar liya-liyane ngono. Ayo iki sinden loro ya jos. Ayo. Mbak Wanda ya jan kaya podang kuning tenan. Ayo. Lah kula, Pak. Loro kuning. Wah, yaene ngompani Dian Asem. Luar biasa lho iki. Iki sing mirsani tak ingok lek sore mau pancen akeh tenan. Walaupun iki wis jam 2 luwih, penonton pasang mata ning YouTube lebih dari 3.200 lho. Nonton akeh nek sing ngejep enggak apa. Disyukuri aja ngono kuwi ra pareng Dian Sawetara. Yo, sing senior dhisik, Dian. Sing tuwek. Arep muni tuwek senior. Ora kok Yan, kowe iki kaya sak barakan. Ayo. Kalih sinten? Kalih sinten? Barakane Mbak Niken Salehu. Tak kira Niken Suwarti. Oh iya. Aku ngeling-eling kuwi ra temu. Aku arep kuwi jane ra temu-temu sapa ya kae. Ya, Mbak Munasiroh. Nadyan wujud temong peksi. Sing tas muni mam iki sapa? Kuwi partnerku kuwi. Lek tugas akhir wo temenanan wis klop lek karo aku. Ayo seneng aku. Aku nek nggen apa jenenge TA metu mijo dempel walah ayemku ora umum ae. Iya matur nuwun Mbak Wir. Revisine mung sithik kok. Heeh tenan. Ari nambahi midi karo drum. Ayo. TA nggen midi ora. Agam Cina. Nggih. Ya. Osek to, manut kene ora kok. Peh kono kuwi pimpinane sinden opar-opar. Alus manis nang sem Lek sampean nembang ngono iki garwamu piye ekspresine Mbak Dian? Terusé sedut senut. Kapok kowe? Nggih. Oh iya, sedut semua lek nang omah, iki mosok sedut senut ora. Putramu wis umur pira kae? Sing pundi, Pak? Nomor loro sing nembe lahir. Selapan. Berarti 35 dina. Nggih, Pak. Wis kok tinggal ya? Nggih. Ngopo kok kesusu tinggal tanggapan? Butuh kok, Pak? Wah iya. Nah. Butuh ya nggih. Butuh iki ora enak musuhe. Ayo sing urung butuh iki coba kaya apa? Ayo. Mbak Wanda Amara, wah jan awake padet singset kaya ngono kae. Lek dandan aja mekokok ndak. Ayo wah iki daster mekokok ora.
Jenengan kok nggih ngematke to, Pak? Hah? Jenengan kok Lah aku ngematke ning lek ngarepe kok ya ning ngarepmu arep tak elekke jane ning tak elekne kok mesti mingkup. Eman-eman. Ayo. Lanjut saja. Ayo. Iki ning HP ku enek video nih. Tak ning kolah. Ayo. Stop. Intermezzo. Ya hop. Bae kaya ngono ya kelakuanmu ning arep siden. Ora guyone ngono kuwi, guyone bekes asine lho. Lakon tekan ngomah tak sunati tenan yo. Wah, sunat neh kowe. Ora apa-apa kok sunati, kok tak dusi lek tukul neh. Pak, videone nggo ngene to, Pak? Hah? Videone. Mbah. Delok-delokan arep turu. Mesake lho malih, Wanda malih salah tingkah itu. Ayo serok. Ayo. Serok, Pak. Ayo. Ora apa-apa ndak, jare kanca-kanca padha kulite. Kapan lek mosok dakon ning kanca-kanca? Ora ning kanca-kanca kowe tok kanca-kanca. Kanca-kanca. No. Nonano Golek isi podang jenar. Mbak Dian, yuk. Ibu bunga pencet. Piye tau iso ngono kepencet. Sing kok kepencet. Lah kok dadi. Lahir arkaku lahir ya. Tiku. Ya ber, ayo monggo sing bar mengkokok mau ayo dah. Pali yo gur ngono kae. Mirip-mirip. Ndak. Tak omongi sinden-sinden pas dandan ning nggomu ngene lho. Ngene lho. Gak penak, Pak. Nggih keju to, Pak lek ngono. Kabeh sinden pitu kabeh wong do apa ki jenenge kuwi sila. Ayo sila. Lah kaya Mbak Tuti kaya anu nggawe celana, nggawe daster celanan Mbak Tuti. Pama Mbak Tuti ra nggawe celana ya aku gak nyawang. Ayo. Ngale. Dosa maksudnya. Dosa. Ono bonus iki. Sobek ora. Kaya api-api kok. Lha malah metu maizon barang. Sudah. Nyanding bisa dadi ora ngono. Pripun, Pak? Ngono. Miring, Man. Yes. Kabeh ta. Suarane apik. Monggo diaturake podang kuninge. Ayo. Podang adalah buruk rasah nggih kuwi. Iki khusus nggih biyen. Mesake niken lebih bingung apa to kuwi jane. Guyon dhewe ae. Garape piye iki? Garape lali. Ya, coba kaya apa, Mbak? Kendang. Buka celuk saking Mbak Dian. Kendang sik. Kendang sik. Buka celuk kendang. Buka celuk. Lali kok yo suwe. Esok awan ning Nah, ngono kuwi kendang Dian. Ya nakal mbien kendang. Nemen
Iki tutupane iki ngampil tutupan lagu jilat yasane Pak B Subono Suwargi sing wingi bar mendak. Ayo karya-karyanya tetap menggaung insyaallah dadi amal kesaenanipun ingkang jurung wonten nirwananing pangeran. Amin ya rabbal alamin. Ya nduk Ken niken. Nah, itu tanggapan Rano sampean. Sik. Kula benjing niki mengke kula langsung bablas teng Brebes, Pak. Brebes. Lho wingi kaya bar kok Brebes to? Storine Pak e wingi. Nggih niku napa enten acara teng Brebes niku nyewa lighting panggung kan videotron kula makane malih ayah bidal riyen. Terus acarane kula kalih Mayangkara tasik benjing. Mengke. Teng pundi? Teng Brebes. Aku ya Brebes mili padha. Mbok mampir ning Solo ngono gawane oleh-oleh apa ngono. Ning Jaten Karanganyar. Mengke ta, Pak? Ya muliye kok kono Oh, Brebes. nggih insyaallah. Ya jemeneng coba kaya apa nak. Biasa ning Campursari ya 5 lagu nih langsung kondur parandene gelem nunggoni bapake nganti yaene. Tur mau ya Pak Margono paring dawuh. Lah anu Pak Soleh ngendika lek dalang niku Pak Cahyo kali Pak Kangko mangke nganti goro-goro wakon mboten ndang lunga lho tegese lunga adoh. Bener ya Nduk ngono ya Nduk? Nggih. Nggih. Nggihmu kita ra yakin nggih. Nggih, Pak. Nggih. Iki bayak Madangkarang ya. Nggih. Lah piye sesek ya? Mboten. Pas. Pas. Gon mulih ae. Hah. Gon mulih sok ning digawa neh bar bodho. Iya, Pak. Inventaris kok. Disewa jenenge. Sewa ya nggih. Matur nuwun kaya ngono iki le. Pengen munjung karo wong tuane ngono iki ben wong tuane marem nganggo sandangan ala Madangkara. Ayo. Iki Nduk iki ngersake Kusuma Wijaya nggih. Nggih. Sampeyan sing ngaturke genah top. Ayo. Ken Salindri, Ya Nduk, langsung bae gemene wektu. Kusuma Wijaya. Yo.
nggawa kangen. Nong ayo kancani adike. Ayo. Wis entuk wawancara akeh to mau awakmu? Hah? Hah? Lha iki arepe anu to, apa kowe arep apa no? Arep gawe tulisan penelitian to. Iya. Belum wawancara to. Belum, Pak. Kalau di panggung Jagungan ngecipris sing ngopo? enggak kedengeran, Pak, direkam kan kalau di panggung. Oh. Enggak kedengeran direkam kalau di panggung. Oh Iya. iya. Besok. Ya engko melu nang Besok Brebes. jadinya besok, Pak. Iya. Besok VC. PC. Iya. Mripate VC. Beda itu bukan VC. Ini apa to, Dek? Bah, kaya apa? Lagune Apa? ala sekarang monggo arep Puspitanala oke utawa apa wae monggo berdua dirembuk. Ugi diaturake karo Pak Jono sing saka Surabaya karo Bu Desri. Ya. Mangkin sakula pinanggih Pak Jono Bu Sri tanggal 24 nggih wonten dalem timasan 100 hari sedanipun Swargi Ki Haji Anom Suroto. Ayo nggih. Apa kan? Apa? Itu aja. Oh, dok kutut manggung aja lah. Bentuk manggung sing iso dingene-ngene. Lah Mbak Tuti iso panggan kuwi di mana ning. Jenengan remenan apa Pak lagune biasane? Wah, aku itu mau lawas seneng aku ki. Saiki. Pitanala Kitir Sumilir. Heeh. Katresnan Katresnan Sejati. Sejati. Yo, Kasetian Katresnan Sejati yo. Jati. Puspitanala. Rodok mulai mengikuti aku sing. Oh iya, Katresnan Sejati. Nganti saiki sing jangget ya bangsane Kitir Sumilir, ayang-ayang ngono iki. Iki sing mulai masuk pelan-pelan iki Katresnan Sejati. Oh iya. Kasetian Jati pun nate mireng. Pun. Hah? Kasetian. Kasetian loh Pak, bukan Katresnan loh, beda. Pamintaku kan. Bukan. Kayak Setia Tuhu ya nyok ora. Dereng ngerti. Katresnan Sejati aja nek. Nggih, dijumbuhke gandeng iki lak Pak Margono kagungan kersa mantu. Muga-muga temanten kekalih katresnanipun sejati ra ngoten. Ya. Ngono ya, Ken? Nggih, Pak. Oke, ya, ada. Mangga katur mempelai berdua katresnan sejati. Yo. Thank
jan semangate do luar biasa iki. Jos. Bar iki mergo ya marhaban ya Ramadan. Mulai bareng itu. Terima kasih. Nggih. Mugi-mugi dados rana panglipuring penggalih. Iki sambunge lakon Antasena Rabi sanggite Mbah Anom Surata mbiyen. Heeh. Mula antagonise kuwi tetep padha karo mbiyen. Ratu Simbar Manyura sing mbiyen iki ketemu nalika pathet menyura karo Antasena, banjur diundurke karo Antasena iki balas dendam mau diperangne karo Tole mau. Heeh. Ya nonton wayang ning Manahilan dalange Ki Sabda Ki Sawa. Ayo ngono. Aku. Oh iya lali. Sekedap mumpung niki tasih lenggah, bapak-bapak ibu-ibu, niki wonten tali asih saking Madangkara lan saksi lovers. Mliginipun ing sepisana dumateng Pak Margono tasih lenggah Pak Margono. Kalih Bu Sri lek tasih niki wonten kenang-kenangan kalender saking Madangkara. Nggih. Ibu Kesi disiarke Bu Kesi, sampean Bu Kesi. Bapak Ibu, monggo ingkang ngersakaken kalender. Tapi mung terbatas, namun 20. Kaosnya khusus Pak Margono kali Ibu. Ayo Mbak Kiki diterima. Kuis berarti iki. Ayo, dilempar aja. Nggih. Dicaoske ning kono medun. Pak Margono pundi to Pak Margono? Pak Margono bangun, Pak Margono bangun. Nah, nika. Lah ning mriki niki Pak, enten tali asih Pak. Mangke kaose ki nggih telesan pas apa tilik brambang. Ayo, nggih nggih. Pak Margono mriki Pak. Nah niku Pak Margono niku. Kaos Mbak Kiki niku ada 2 kaos dan juga 1 kalender khusus untuk tuan rumah. Nggih. Mbak Kiki berdiri Mbak, rapopo Mbak? Ayo. Nggih. Ah niku kalendernya mung cilik Pak, nggih. Ning insyaallah rezekine akeh niku, nggih. Kaose nggih namung mekaten menika minangka tandha tresna ucapan terima kasih kula sak kanca Madangkara dumateng panjenengan. Mugi-mugi jenengan tansah pinaringan bagya mulya slamet dunya akhirat. Ngoten nggih Pak? Nggih.